Kanthi banget Ndara sampean kepak. Den boyo eling to. Boyo eling. Ampun kaya ngoten. Abimanyu nendi Petra? Nek kula bloko pancen sampean mesti ngoyak. Wong sampeyan niku watake nek wis mangkel karo wong nek karep mateni ya dipateni tenan. Iku Kang Putra. Niku Kang Putra lho Ndara. Ora peduli anak yen manjen mirang karo wong tuwa, aku ora trima. Boyo eling. Isa ora. Kula niku landani ape-ape lho. Kula niku Panakawan, kula niku batur. Sampeyan kula tutke sprana-sprene, sikil digo sirah-sirah digo sikil. Men dadi satra sing utama. Ora sak penake kaya ngono nek sampeyan ajeng mateni Ndara Abimanyu, kula sing ora trima. Ayo, ajeng apa sampeyan? Kira-kira wani kali kula. Tak tandangi tenan regane atiku. Wis kono terus kowe. Piye, Truk? Gagal. Ngapa Gong? Pencak sik men gila. Maksudnya piye? Hah? Apa ngrampungi masalah iki kanthi cara mengkono kowe sampe? Iya. Heeh. Nek anak kleru, kuwi wong tuwa wajib benerke. Ora kok enak jujuk-jujuk dipatrapi paukuman. Nek pancen biyen ora gelem anak-anak rasa anak-anak. Anak kok mung arep dipateni anggepe piye? Hah? Kowe iso kandhani ora, Jan? Piye, Gong? Gagal. Ana ndireng Tuku es teh. wo tak kira arep ngeleke Ndara Abimanyu. Pancen daramu kae mbuh. Petruk nala Garing Bagong ditinggal lunga wae mbuh dadine. Engko ayo derekke daramu Sembadra kae. Nuwun sewu, menika wonten wujuding pawestri. Panjenengan sinten, Gusti Ayu? Nemban sampeyan sapa? Nami kula Widara Dewa, menika cantrik kula Widara Yaksa. Menika pertapan Widara Payung. Aku Wara Sembadra iki anakku Abimanyu. Kula nggih putrane. Anake sapa? Anake Simbok. Wong edan. Sapa kowe? Kula Petruk, sing mburi dhewe Bambang. Ih kowe. Truk, mbok nek nglucu ora anarkis, Truk. Omeng gawe guyuhe kok nutuki sirah. Wonten menapa Dewi Wara Sembadra? Penemban aku nyuwun palilah. Aku tak mapan ana ing pertapan kene. Sawetara wektu tampanen pasuwitanku, waduh nyuwun pangapunten. Menawi dinten menika mboten saged. Sebab apa penemban? Kula badhe minggah wonten ing Kayuwangan. Lire kepiye dene sampeyan arep munggah ana ing Kayuwangan? Mergi Kayuwangan sakmangke dewa badhe nggadahi upacara. Upacara nglebetaken titah ingkang mapan wonten ing Kayuwangan badhe kacemplungaken kawah Candra Dimuka. Krana titah kala wau dawah saking jagat minggah wonten ing Kayuwangan, dawah wonten ing Kayuwangan, wekasan damel risak. Tumunten tiyang kala wau badhe dipun cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka. Sapa wong sing tiba ana ing Kayuwangan tumuli diluputake dening dewa? Wonten kalih sapa penemban? Setunggal pawestri ing setunggal kakung. Ingkang pawestri nami Wara Srikandhi, ingkang kakung nami Raden Gatotkaca. Jlek dadi buta Sang Wara Sembadra. Wong tiba kok disalahke. Monggo tembung tiba kuwi tanpa kasengaja nek niba iki pancen niat bakal tiba. Tegese disengaja. Dewa ora mbalekke dulurku siji anakku lanang Sungsang Bawana balik Kayuwangan. Cahayu-ayu iki nek nesu mah medeni ya, Gong. Heeh. Nekat e Cahayu iki nek nesu. Ora mung dadi buta sok marani nang omah bareng. Mulane aku wedi tenan ae. Ha iya. Mau nekan nyemelangi asli. Apa pindho aku? Heeh ta. Panakawan ora do cerewet ndak ora rampung critane. Uta Pandhawa tata Katiwisraya
Indriyaksa Sara Maruta. Dewa Kakang Rada wonten yaksa minggah. Ha nggih dipun timbali Di. Sapa kita? Badrayaksa. Badrayaksa ya wigatine. Aku entuk kabar nek dewa bakal ngadani upacara nyemplungke titah loro sing ora salah ning kawah Candradimuka. Titah loro ingkang bakal ulun cemplungaku ning kawah mau cetha yen to luput lupute nggon endi. Tiba ning Kayuwangan gawe rusak pepasren ning Kayuwangan. Aku tak takon tembung tiba iki kanthi kasengaja apa ora? Bedane tembung tiba karo niba mono nadyan namung sak aksara nanging kuwi beda adoh sungsate. Yen tiba kuwi ora disengaja, yen niba kuwi pancen disengaja. Monggo tibane titah loro mau tembunge tiba tegese ora disengaja. Ora sengaja kok mbok luputke apa kelakon tak gawe sungsang bawana balik Kayuwangan Suralaya. Ah, dalah perkencang wae. Pang ngali coce sapa sing gawe. Wonten menapa Kakang? Teka Kakang bengok-bengok kados mekaten. Ah, jebul bener ngen aturipun yaksa menika Di. Menawi jenengan iki Adi Prawis Bathara Guru menika badhe nekat nyemplungaken titah kalih menika kala wonten kawah Candradimuka menika mangke lepat. Menawi ngantos panjenengan nerusaken menapa dados upacara ning kadiwatan matrapi pidana paukuman dhateng titah ing mboten tepat menika menawi ngantos kayangan dipun amuk dening Badrayaksa menika menika mboten sae kedadosanipun. Kula mboten ajrih kaliyan yaksa menika ning panjenengan mboten saged unggul liripun kados pundi. Mangga dipun priksani kanthi permana jati Di jagat diwaca. Badrayaksa ana dawuhmu apa? Ya ulun bakal mbalekake ya kuwi titah loro ingkang bakal ulun cemplungake ning kawah Candradimuka nanging Racuta Badrayaksa ora pantes ing atase sira iku mustikaning wanita teka wujud yaksa kaya mengkono wenteh sejatining wujud. Srikandi wonten parekadhawuh Gatotkaca wonten timbalan. Apan kepara bener kang dadi pakartining Widara Dewa ing Widara Payung ingkang disuwitani dening Sembadra. Cetha wis bisa nyelametake kelawan Srikandi lan Gatotkaca. Aja nganti kita ado-ado kelawan Widara Dewa ing Widara Payung. Sayekti Widara Dewa dadi lantaran tumedhaing kanugrahan saka panjenengan ulun. Nyuwun pamit. Nyuwun pamit ulun sing ati-ati kaya bocah cilik.